Industri CM Music Production. Oh nggih, mantun iki Gubuk Asmara dipun aturaken. Wis tok kanggone karyawan uga warga masyarakat Grimbi mengko pasti dituruti ya nak ya. Iya. Pasti nanti ada saatnya buat nyawer dan juga buat tuan rumah datang ke sini. Kudune yo ngono no. Iya. Tapi iki yo ngono no. Bapak Arif iki mau WA aku, gitu. Abah Arif nyuwun pupu sing nelongso. Iya. Mengko ya panggah dituruti. Iya. Heeh, iki disapa sih? Ini biar Mbak Niken perform dulu ya. Perform. Soalnya wis kewengen iki jamnya durasi. Iya. Soalnya jam 11 kita juga udah selesai campur sarinya. Iya, ya kuwi. Wis pokoke di Tapi itu sabar kok teman. Kuwi masalah. Kuwi yang ngono ya. mengang-menging. Ngene iki kene suwo rumasane. Mbok aja kaya ngono kuwi dadi wong. Ya. Sapa lagi sing mbok cak omongi? Yo, nguper. Karena Anda itu sudah pekok ya. Saya aturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu bapak-bapak ibu-ibu. Alhamdulillah kepanggih niken dateng Jombang. Pripun panjenengan sehat napa mboten? Sehat. Seneng napa mboten? Tontonannya gratis apa bayar? Nah, karya menikmati jane. Ya penak lho, ora bayar. Jane ya penak. Terus iki acarane peresmian gudang baru. CV Putra Niaga Bersinar. Hah? Gudang cengkeh. Cengkeh. Kenceh. Cengkeh. Kenceh. Cengkeh. Apa tuh kok cang-ceng ini? Tapi ya wong ngenteni yo iki gudang cengkeh apa ngarepe ra ceng. Cengkehi apa? Dike rokok. Ya ki rokok. Oh, bentuke piye bentuke? Bentuke ngene, terus mentol ndase. Ndase iki mentol. Oh, ngono. Ya. Semoga dengan adanya peresmian gudang baru, semoga semakin lancar, semakin sukses, semakin lestari, semoga semakin banyak karyawannya, dan semoga tetap jaya selalu. Amin barakallah. Amin. Semoga semakin maju. Maju ning ndi neh wong wis enek. Semakin maju ki maksudnya CV-nya ini. Oh, CV Putra Niaga Bersinar ini
semakin maju dan akan membuka cabang baru lagi. Ya, mesti gudang anyar neh. Engko nek ana gudang anyar neh pasti oh, campur sari Mayangkara maneh. Oke. Iya. Ayo kita nyanyikan lagu yang berikutnya. Oke. Ya. Gubuk Asmara. Sini Mas gandul-gandul. Iya, Kak. Piye? Sabar hati, sabar hadapi nandure kembang dekawira nekan ngomong kangen rasa tukaramai boti Roti eman-eman hubungane sing tak tresnani tak gawe sandaran hati ojo satru wae sayangku jatuh rasa percaya mas apa ki mental mas ngapa ya nyeprat ya nyapa Cecer no. apa nih Mbok aja suwi-suwi kowe iki lungguh ning kene iki ya ana watese. ya kan saking menikmati to bokongmu kowe mentok ngono. Wedi. Kok bilang gede tuh? Ini tuh semok, you know. Wow. Langka loh orang sepertiku ini mempunyai body yang seperti ini. Iya kan termasuk body manusia yang... purba. Langkai. Weh, manusia purba, yo. Iya, bacotne. Ayo, langsung aja. Langsung no. 1, 2 bersama CMYC. Campur Sari Mayangkara. Terima kasih buat tuan rumah Bapak